kene ana mall barang Ngendi? Iki Galeria wis tau ning mall Doro. Desa ning kene kudu wis tau kafe-kafe akeh yo. Hotel barang. Nek golek minuman yo ora mung es teh ning angkringan terus. Golek Thai tea barang. Apa? Thai tea. Lah ngombe kepiye kuwi Thai tea kuwi? Thai tea. Thai tea ki apa? Minuman teh campur susu ngono kae lho. Kuwi jenenge nek Jawa apa? Yo Thai tea kuwi Thai tea. Bandrek nek cara. Oh bandrek. Nek ning kene mesti gue sok pesene ning angkringan ngombe es teh terus susu kental manis dhewe dikopiok dhewe ngene iki. Ah, elah ning kene kudune iki di wis iki wis gaya nganggo shake kaya termose Pak Santoso iki lho di shake. Apa kuwi dikapakke? Di shake ngono, di shake. Ngenekke. Kuwi jenenge Thai tea. Thai tea lho dudu black tea lho. Beda meneh. Thai tea. Ora maksude wadahe mau dikapakke. Shake. Ya di shake. Kuwi ngendi nggone kuwi? Kan ngendi nggone ning mal. Omben ki macem-macem. Mojito wis ta rong americano, cappuccino, mojito. Mojito iki apa? Mojito Nek cappuccino aku tuku sasetan kae kulino. Mojito ki panganan apa mojito? Omben kuwi. Kuwi saka apa kuwi? Kuwi nek cara kowe gampange piye tak golekke gampange. Gampange nek kaya bakul jamu kae. Heeh. Dudu gendule tapi sik ning ember. Heeh. Ah, kae banyu karo jeruk. Kuwi kaya kobokan nek cara kowe, tapi nek cara kafe sorry, keren. Mojito. Lagi iki lho dalang kon ngombe kobokan. Pancene iblis tenan. Lho nek ning kene kudu ngerti ngono parlente ning kene kutha padake. Paseno ki ngisin-ngisini. Mulane aku wegah jajan ro Elisa iki semoh aku. Lah piye? Ana ning luar Jawa ngono ki tak jajan mall wae, Pak. Yo ning mall ngono ku dikai kae lho, bakmi sing gedhe-gedhe jenenge apa? Kue tiao. Utuh sing. Apa spaghetti? Heeh, iki apa ya? Aku ki bakmi goreng wae. Ya, ini adanya. Ngono dunake desa barang. Ya kudu ngerti kok. Spaghetti ayo. Spaghetti, French fries, hot dog. Apa kuwi? French fries. French fries ki apa? Kentang goreng. Kentang ngono wae dadak cangkeme mecucu barang. French fries. Keren, French fries. Yo ora yo cara Jawa yo kentang goreng ngono wae kok. Kentang goreng. Yo nek kene yo ora mung kuwi kan iki wis duwe mall kafe-kafe akeh kudune kene kampung Terban budaya iki. Sagan. Kelurahan Terban sebagai kampung budaya kudune gawe panganan-panganan tradisional sing iso digondangke ngono. Kene kene ana lotek bubagio, soto paman. Wah, enak-enak kudune ana liyane barang jenang gendol apa Pak macam-macam. Sing ning Jawa-Jawa lah kuwi lah. Iya, jenang gendol, jenang sumsum. Kuwi termasuk panganan tradisi cenil. Apa cenil? Cenil ya apa cenil? Cenil ki panganan sing kaya apa jenenge iki? Kaya dawet kae ning rada atos. Limangan ora nggo banyu, cunduki nggo biting, cup. Mangan. Di nganggo ampas, dinehi parutan degan. Parutan kelapa itu. Itu berat, itu kenyal apa keras atau apa kenyal? Empuk nek cenil kuwi. Oh kuwi ana ki terus kene saganmu gawe panganan jenenge bajigur. Bajigur miso kuwi. Ora. Apa bajigur? Kuwi telo kae jerone kae apa jenenge gula. Wah kuwi dipangan mencotot ngenani mata kuwi bajigur. Sejarahe ngono. Ora. Piye ra konsisten. Aku ki nek ndagel karo kowe iki tok gawe tenanan e. Kowe terus tok omongke sapa-sapa. Ora, bajigur ki mung anu bahan lelucon. Oh, ngono. Ora perlu di nganu, ya. Tak kira tenan. Aku ning Jawa ki ya aja mangan spaghetti terus. Ora, jajal miletek. Apa? Miletek. Letek. Oh, miletek. Miletek ki apa? Tulisane letek kok. Lah iya ning macane ledek. Jawa ki ana Siji napa ya? Pemene. Nyontek ra entuk nyontek, dalangi pinter kok nyontek sik mburi. Oh nggih lho goblok banget kok. Tenan bijiku melu elek.
Aku ki mengu kok nyontek. Oh, tak kira nyontek. Ora ngawur iki dirawuhi Profesor Kasidi Hadi Prayetno iki lho. Ki cerake Pak Joko lho. Kurang ajar kowe. Iya. Kowe ayo kae. Tukange joget wis do ning kono kuwi. Oh iya iki kok sewengi malih rambutnya putih ya, Pak. Mesake wingi rambutnya ireng melu Pak Seno sewengi wis rambutnya dadi putih. Saake. Ya sempur apa-apa kok ya kuwi penggemar. Langsung iya penggemar tapi energik tenan le nyanyi nek bawa langsung ngene-ngene kaya wong puisi, deklamasi ngono kae. Dibayar piro iki, Pak? Oh. Wong kene iki ra ngerti alang mujure ngerti-ngerti teko dhewe kok dibayar. Oh, ora dibayar. Wah, berarti aku kudune terinspirasi ya, Pak. Iya. Iki wis ra bayaran kudune aku ki yo semangat rasa bayaran ngono ya kudune semangat. Karepku ngono kuwi lho. Uri-uri budaya padha. Saiki sapa sing ora kenal Elisa ora karo Alaso lho. Rumah Sakit Sarjito bingung golek bintang tamu, akhirnya direkture rawuh ning nggon aku. Pak Seno saya minta bintang tamunya itu sinden yang namanya Elisa. Ada, Bu. Itu saja, enggak usah pakai bintang tamu. Oh. Ki sapa sing ngorbitke jenengmu nek ra aku? Berarti sesuk ana tambahane, Pak, besok. Ana. Ada tambahane to? Ana beres. Asik. Ning liwat aku tetepan. Waduh. Berarti piro tibone ning aku piro? Ayo 100 lah. 100.000. Lah kok mung mundak 75.000? 100.000 ki wis apik, ora usah dadak cerewet gitu. Ya wis lah. Sing penting ki carane Jawa sing penting golek jeneng, aja golek jenang. Ora golek jeneng aku rasa ning jenang. Maksude aja golek duit sithik ning golek jeneng. Nek wis entuk jeneng, jenang ki teko meneh, teko dhewe. Ya, nek jenengmu menjila. Jenang piye to Pak dipangan jenange? Hah? Jenange dipangan apa piye to? Kok golek jeneng terus golek jenang. Aku ora arep golek jenang sego wae sing wareg. Piye? Ini lho maksude. Ki saiki tenanan ora guyon ya. Oh iya iya. Nah iki. Arep aku ora S2 ning aku wani nek berdebat karo kowe. Oh iya iya. Orang hidup ya, itu orang harus hidup. mencari nama dulu. Nama. Jangan mencari rezeki. Oh iya benar jangan benar. mencari benar. uang. Benar. Nama nanti kalau sudah punya nama, uang itu akan datang sendiri. Teko dhewe. Namanya golek jeneng sik, mengko jeneng teko dhewe. Oh, perumpamaan to kuwi. Mau wisan. Oh, tak kira golek jenang ya wegah aku ora. Jeneng nggo ndublak kowe kuwi apa? Nesu meneh. Rasa aja nesu, nesu.